Banu ki leno diranjene iki Jarene iki pamite ki ape ngising. Ngising opo jane iki? Ngising boto paling. Masa kok ngising ungkalan? Ana kira. Bro, seurep sampean. Bener nek nom-noman sang berbedak kuwi ngono. Dene wong sampai jamur ngelodas. Ngene bro, slow ya. Soalnya aku mau mari ngising. Jarine wong-wong iya, lek ngising ora rokokan, bokong ora semel. Wes tau ngomong bongmu semel kaya apa? Apem 80 juta. Cinta aku dan kamu, seseorang yang ku cintai, hanya kamu dalam hatiku. Ini rek, nanti yang di penggawean minta nom-nom. Misalnya semong lele. Bro, cewek ayu bro, mudeng teko Tayu. Wah, 80 juta kuwi. Lambemu. Bro, ajak kenalan. Ayo. Tak. Apa cak celok? Pringis. Raimu iki lho kadhembul iki. Jembul iki karo raimu. Wis aja ngono, Mbak. Kediri kotane Sing dadi nyatane. tuku gedhok ning Jakarta, tuku siji didoli loro. Cinta itu buta, bro. Iya, bro. Wes kasih jam kelan karo kowe. Wes raimu kowe munyok-munyok lumut. Urip pisan. Syukur ya. Pokoknya iki isore-isore aku udah dadi pacare Cakae. Sik, maksudem ki piye? Aku bareng ya seneng Cakae. Loh. Nongko ya nongko, gendar ya gendar, konco ya konco, pacar ya pacar, bro. Kancane kowe pengen ngenakno Cakae, persahabatane kene bubar. Oke, I'm fine. Bar. Itu. Ilir tandure wong sumilir tak ijo royo-royo. Opo ki janjane kita wong iki. Nah, kita ototku iki. Apa, bro? Boleh jangkrik aku iki mau. Jangkrik kok cah cilik, bro. Ngene, bro. Aku njaluk saran. Saran opo? Dia mendapatkan hatinya Mbak Nova. Tembak nganggo gitar wae, bro. Kamu iso gitar ta? Gitar kecil. Iso. Oh, gak. Waduh sih. Nah, terus piye iki? Nyantai wae. Aku duwe kenalan ngetop iso gitar pinter cae. Wis orang-orang mengecewakan pokoknya sini. Ayo Brono wae saiki. Saiki ya? Yo, ayo dan. Bisane mung nyawa sing bisa ndampingi, bisane mung ngangen sing bisa nduweni Riko. Ono apa iki? Ini lho, bro. Ono penting. Aki apa yang jalur tulung apa? Aki kenal karo cewek, kena tembak, tapi ya lagu lu pengen romantis. Oh, juga lagu. Yo, juga lagu. So kapan? Kapan nih? Saiki wae. Saiki wae ya. Sokak ya? Ayo. Wis. Jam pira iki? Ora gojam kok. Piro? Paling kaya jam tinggi. Wis ayo, dos. Enggak jalan. Ayo.
Apa iki? Meneng wae. Ningali kok kaya kethek ketulung. Ana apa jane? Ini lho, Bro. Jane ya aku ki seneng nopak. Nopak tak kae. Yo. Lah nek cah kuwi aku dhewe iki ya seneng. Tapi ya cah iki hot tenan to kuwi. Lele seler tem. Gomono ora enom tak. Baca baret ki ngono piye? Ampun. Tak kene kan wis cah wis suwi to. Dadi ora usah tukaran koyo ngene. Cara kowe tak apa lerane? Tak bantu. Ngene cah kene kuwi. Lah aku lagi CS. Wis, ayo saiki do budal nang kono ae langsung ya. Wis ayo. Apa cerita lo palingan ceraimu boy kayak jangkulmu itu lo. Oh jangkulmu itu tuh mas. Ya ora apa-apa lah itu, ora apa-apa. Aduh, rusak. Dulur, ojo lali yo. Klik like, comment, and subscribe channel ini. Oke, karena apa? Nop. Subscribe orang bayar. Oke. Ojo lali. Sip. Apa channel ini?